Ayang Mail, apa? Besok aku meh dolan di kancaku ya. Cowok apa cewek? Yang genah cewek lah. Oke nek nu. Oke, terus keesokan harinya. Dek ini dolan terus apa? Kancaku cewek ae. Oke. Rasa ngapusi. Tenanan aku iki. Curigane Ram. Kalau takok dhewe. Aku ndek bukti. Waduh. Hah, anjir. Terus aku iso jelaske ae. Alah, kecu. Please rungokno. Ora perlu. Oke. Keesokan harinya lagi. Waduh, aku konan. Enak apa le? Putumu nikung aku mbah. Tak omongane